Mau sholat nang ngendi? Loh. Yo nang ngarep dhewe. Ngarepe imam aku sing mesti iki genahe. Ya Allah Gusti, nyuwun ngapura astagfirullahaladzim. Iki lho. Kuli bocah. Yo sing ngeculne lho sapa? Sumpah aku mesti nang ngarepe imammu. Tenan to kowe tak omongi koke. Kowe iki nang gurine imam. Loh. Gurine imam cagak goblokmu. Cagak. Neng dinggon ki nek jenenge salat ki nang gurine imam goblok. Gurine imam cagak, mesjide cilik tak omongi. Nek ngarep dhewe ki imam. Loh, gopur nggonku jenenge kuwi. Dudu imam Pak Gopur sing mimpin salat ke lo imam. Gopur, Dik, lah imam kuwi ngarepku pas persis sing ngarepku. Terus gopur kene imam lho, aku ning gurine. Kita omong gasa ta. Sing mimpin salat ki lo celuk, cah kocluk jenenge imam. Gopur. Ayo nang balir jawab ape tak omongi. Ngarepan omah e lho. Mbak Tati Lestari yang gayang. Kok saya gede, saya gede awake ya, Mak. Ambuh kuwi mbok. Leprei kesuwen kok, Pak. Lho, leprei wong kowe iki ya nyilekke awak. Lah aku iki tak kon to nyilekke awak ki aja renang. Lah napa? Ah kok malah kowe renang ro anakmu rak luber to banyune. Iya. Ya ora ngecel. Sing disoting kowe ora kerasa, sing ditok soting anakmu, ah kowe nyemplung disoting bojomu kirim ke aku. Napa ketok apa? Pas ora karu-karuan kae. Iya. Iki sapa ya Lus? Ah bojone rak jenenge Mas Tulus. Ni bojo kula, Pak, aneh-aneh renang barang niki, kaya ngeten niki. Teng pecotot ora karu-karuan. Jenenge ndelok. Ayo ndelok wong dikirimi kok ora ndelok. Barang srulup ning banyu mak bluk ngono kuwi. Cah cilik-cilik sing do kemambang ki iso mentas kabeh. Nek kuwi ora banget-banget. Rekake anggere arep nyilem kok ming kemambang. Nyilem kok. Wah. Kowe sing ngundur ke senjaki Gatut Kaca. Dhek mundur dhewe kok. Rawane regane. Terus mundur. Wah. Sapa, Mas? Bratasena. Hah? Bratasena. Ah, ya ampun. Mas Sena ta. Tahu ketemu lho, Mas, masuk lali. Saiki gagah banget ya ampun. Ya ampun biyen sok nang. Iya ta, Mas. Biyen Mas Sena metongkrong ning motor ta. Masa kuku didudul ke cangkem? Madu kara yang gak nih sama tegak? Raden Janoko. Oh! Raden Janoko? Oke. Ya ampun kok aku jatuh cinta lu Raden Janoko. Aku ntuh fotonya si jiwe tak ambungi nganti lang gambare. Mergosok tersenangku masa aku mesti Raden Janoko ya ampun. Raden Janoko ki idolane seluruh cewek. Zaman ini kulanang bawa itu. Laduk lana wedok. Walah ya ampun kok yo arep dadi prajurit. Wis rasane kok kan gunem tanpa gunem. Wong golek ukara ora iso. Kagian gunem tanpa guna. Kagian gunem tanpa guna, minggira prajurit madu kok ora sasae ge. Tak sasae. Mosok prajurit madu karo iku kudu dirayu nek